Halo, assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Yang aku sing terminal. Ya, sehat-sehat. Ngenteni bis. Ngenteni bis e. Oh, ora olahraga sih. Bis angkatan pertama kan 5:30 yang. Ora masuknya langsung mulai, ora olahraga, ora leren-leren sih. Ora, aku nek awan udan. Oh, ya wes, anut apa? Wayahe rendeng, kok terus jalan Kaliwungu kan macet ya. Jalan perbaikan jalan. Yo, Ma. Yo. Jadi adikku engko metok ning pasar. Yo. Blonjo-blonjo lawuh nggih kae sangu sesuk rayang di badan jajan. Yo, Ma. Yo. Kan kaila barang melu. Yo. Lah adikku ki lemu, ngeturke kaila nek aku ra melu. Adikku kepuntal, lemu kan lakune tetep banter. Yo. Lah Aku dicek aku sing ngomong ora melu tapi akhirnya aku dibal kudu kon melu. Ya anu to, ya. Yo. Lah wong lemu ngono kuwi. Ora. Ora. Aku ki mambengi ra iso turu lho yang adikku telepon 11:30 kan aku wis turu to. Jadine kan aku kemanjon. Iya. Ya wes. Tak turu aku terus iki mau subuh kae habis keramas. Iya. Tak dusi, Aku ki jane sik kangen mbek mama. Apa yang? Sik kangen mbek mama. Yo aku teko iku to, teko rebune kan aku screening yang. Ya. Rebu sore aku moro nek ora udan ya. Ora udan. Berduhur, Ora udan ra. Apa? Ora udan, pokoke lek pikirane ra udan ya ora udan. Masalah iki kaya kok udan yang Om. Iya, wis ora usah dipikir udane. Oh, didani dhewe. Didani dhewe, Mak. Aku malam Rebu aku teko Semarang. Screening ora penak sih, ya. Yo, Mak. Aku wis ngomong Mak Liti karo Bu RT. Ora senamen meneh, masalah iki beda ya roh yang koyo kuwi ya. Yo, Mak. Ya roh ning Kudus kan nek liwat tol yo ora liwat Bonbin yo. Mungkin ketoke liwat Bonbin kok liwat Mangkang. Kok lewat Mangkang lo? Liwate ngendi kan Kudus to yang? Oh, muter sih. Oh iya. Bener. Kudus kok. Yo. Lah iya, roe ning Kudus ning Murio, ibu-ibu ngaji sak RT, berarti sak bis. Yo, Mak. Lah dikku ki aku ngomong muni ora melu awake ning maga dikku ki rada ora koyo piye ngono lho. Lah terus akhirnya aku dibel mambengi 11:30. Mak kudu melu. Aku masalah kayak barang melu mesake. Oh ya wis. Sesuk aku tak bali, aku ya ngono kuwi. Mampir pasar ya, Mak, aku tak susul. Tuku lawuh engko sing masak dimurip wong awake dhewe kesel koyo kuwi. Ya wis to, heeh. Ngomong tonggone sing masak. Wes, pokoknya sehat-sehat do mama yo, Ma. Amin ya. Yo sering bersyukur. Karo fokus engko lek ziarah, Ma, fokus. Iya. Ya, Ma. Fokus engko trainingan, Ma. Iya, heeh. Iya sayangnya. Aku sayang mama. Iya ya. Ayah sibuk kayak to. Iya, aku kangen mbek mama. Ya berdua yang biasa kangen. Wis pokoknya sering-sering nih keheningan, Ma. Amin. Iya yang. Ya. Assalamualaikum. Aku sayang mama. Waalaikumsalam. Tak pilih tekan rumah ya. Nah. Iya, mangkat tiket saya yang. Iya, Ma. Saya jam 6 mangkat ya.
Yo, hati-hati mama. Iya, iya. Mwah, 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 mwah. Iya, iya. Iya. Mm-mm. Mm-mm. Iya. Ya. Iya.